Berarti sing ngawasi Fir'aun kan Allah. Niki. Masya Allah, saestu Musa ditemukan keluarga Fir'aun. Berarti ya ngaduwuli niki nyata, nggih. Nyata. Terus kita masuk ke 40, nggih. Al-Qasas 40. Munggah Mas. Niki strategi Allah. Men kula panjenengan paham. Dakwah itu mulia. Sangat mulia. Menyampaikan kebenaran itu sangat agung. Tapi perlu hati yang kuat untuk menyampaikan kebenaran yang sudah diselubungi oleh tauhid-tauhid, oleh kekuasaan-kekuasaan, oleh kerajaan-kerajaan agama yang sudah menyelubungi. Barang siapa yang akan menyingkap selubung niku mesti berhadapan dengan genderwo-genderwo niku. Niku nek mboten memahami sejarah Rasul, mboten mungkin wani niku. Niku yakin. Niki lah hikmah ambai Rasul. Iltamsi uhtuka. Saestu niki. Iltamsi nalika mlaku sapa uhtuka sedulur wadon ira, berarti Nabi Musa duwe mbok kayu. Niki nggih, niki ayate. Nalika liwat tengen sekitar keluarga Fir'aun, keluarga istana Fir'aun. Utawa nggih teng sekitar niku bingung sing arep dadi tukang nusoni sapa. Niki gimana ya nyong bang tak nusoni ya. Nah nyong macam tukang buru nusoni. Oh ya ora bocah gemelo ya ini kudu nyong ya. Niki jadi iren. Akhirnya njur mbok kayune Musa. Akibat krungu niku langsung usul hal adullukum ngala mayyak fuluh. Bapak-bapak, ibu-ibu, napa panjenengan perlu kula tunjukaken siapa yang paling tepat menyusui dia, siapa yang paling tepat merawat dia. Yak fuluh niku merawat termasuk menyusui niku. Lah temeriku langsung disepakati beneran nek dengan duwe wong sing paling tepat menyusui bayi itu. Lah kan jur omong ibune. Dan nikilah strategi Allah. Jadi yang jadi ibunya Musa niku enggak perlu khawatir. Lah engko nek ditemukan Fir'aun jur tekek pura ya. Lah nikilah anugerah selain anugerah yang kitab tadi. Yang merawat Musa Allah. Ternyata mudah saja niku strategine Allah agar Musa tidak dibunuh, padahal lahir di tengah-tengah aturan itu. Dan Musa keturunan Israel, kudune pun tekek niku. Yaqtuluna abna'ahum. Nikilah strategi Allah. Nggih, nek ora ming Quran mboten wonten barat ora duwe strategi kados niki. Hanya umat Islam. Kalau kita menjiplak strategine Allah, ya mesti bener ya. Kenapa kita gagal? Lah menjiplak strategi Aristoteles ya mesti gagal. Nah Nabi wudu, ulama ya wudu kan. Nah niki. Akhirnya faroja'naka ila ummika. Akhirnya mbok kayune Nabi Musa kundur menuwi ibunya matur. Nggih. Matur Bu, jenengan disepakati kan merawat adine kula Musa niki kae takoro ngalaiha wala tahzana ngainuha kok ngalaiha. Langsung ibune Musa kan njur tentrem niki. Seorang ibu nggih kagungan putra kakung njur lebokna kotra njur kelekna nang sreyu lah. Nek Bengawan Nil kan adoh temen nggih nang sreyu. Kira-kira merem turu mboten Bu? Wis ora kelakon merem turu. Iki nek nabrak watu njur glewang niki mone surah merem turu. Njur nek suwe ora ditemukan njur sapa sing nusoni niki ya ora merem turu malih niki. Njur malah sing arep menemukan
mungsuhe inilah keteguhan seorang ibu. Akhirnya bayi itu dikembalikan. Faroja'naka ila ummika kaita qurra'id, langsung tentrem. Begitu mbok bu niki Musa denger kanggo rebutan sing arep nusone ning Musa moh terus. Akhirnya bingung njur kula laporan nyong duwe sedulur sing paling tepat nusone. Wis langsung makjes mboten Bu? Wis makjes ya. Makjes sing ngungkuli jenengan pangsiunane Kang Mas jenengan setengah tahun neh nakabeh. Ngungkuli niku makjes niki. Niki Al-Qur'an nggih. Jadi ungkapan-ungkapan hati yang bahagia karena bertemu dengan jantung hatinya niki diungkap agar kita tahu strategi Allah. Allah juga ora tegel nek biyung nabi ora merem turu amdina. Nggih. Karena Allah kan Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sehingga harus punya strategi. Nikilah strateginya. Saestu Nabi Musa dikembalikan ke ibunya. Langsung tentrem, langsung takoro ainuha, wala tahzana, langsung bukan sedih. Nikulah waritusna ala ini, yang merawat Musa adalah saya, kata Allah. Inilah perjalanan sebelum menjadi dai. Jadi kalau panjenengan kudu paham niki. Menurut kula tentang dunia pendidikan Islam, kurikulum sejarah Rasul itu tetap wajib ngain niku. Nggih. Sebab saya sudah menjadi kurban. Nggih, kurban sejarah timun nyolong kancil nggih. Niki. Wes agar generasi kita nanti sejajar dengan apa yang diharapkan Allah, ya ambair rusul, sejarah para rasul harus menjadikan pelajaran wajib. Kawit sekang SD niku. Nggih. Jadi Musa bayi niku dari SD sudah dipelajari. Nggih niki mungkin rampung SMA, insyaallah detail. Nih, begitu SMA selesai, kuliah, mungkin untuk perguruan tinggi mesti jadi aktivis yang tulus menyampaikan kebenaran. Nggih, saniki nggih tesih kuatah aktivis sing tulus. Tapi kan tunggale anak sing naliki wis dine porsi-porsi wis ora aktif kan kata. Karena tidak mempelajari niki. Masya Allah niki. Bun, Musa langsung dewasa nih. Karena nopo ayatnya penggalan nggih, penggalan. Surat Al-Qasas ayat 40, begitu Musa dikembalikan ke ibunya, nggih, Musa langsung dewasa. Langsung 30 tahun langsung membunuh oknum. Wa qatal tanafsan. Dari mila mboten cekat Al-Qur'an niku namung Al-Qasas kemawon. Seperti tidak cukupnya Al-Quran hanya surah Al-Isra mawon. Mboten cekat Islam dibangun di atas buku Majmu'. Majmu' enten nggih? Al-Qasas kan mboten wonten teng Majmu'. Mboten wonten. Niki ternyata kalau kita tidak keluar dari Al-Qasas kaget. Nikilah metode ijaz tentang ilmu balaghah, menggunakan uslub singkat. Dari dikembalikan ke ibunya, kan masih bayi, agar ibunya tidak susah, tidak sedih dan tentram, kok langsung membunuh oknum, berarti kan langsung 30 tahun. Nih mila nek ukur nganggo Al-Qasas tok, iya tetep bingung. Lihat ini dong tes baik balik namanya ibune ujuk-ujuk mateni wong, ya kan? Lah niki wa fatannaka futuna, dan aku uji hei Musa dengan ujian yang sangat berat. Niki bagaimana Musa ini tidak disalahkan dalam membunuh oknum, sementara Musa juga tidak milu rombongan advokat.
Nggih. Tidak tamatan ilmu pengacara, ya kan? Kan tetap ujian berat itu. Lah niki Masya Allah. Akhirnya napa? Musa terpaksa pergi dari Mesir. Falabistu sinina fi ahli Madyan. Nggih. Dan ini monggo kita pelajari dari bayi sampai ke membunuh karena ini sangat singkat, ijaz. Nggih. Lah kita kembali ke surah masih Al-Qasas, tapi yang lebih awal, nggih. Lebih awal. Ini tadi Al-Qasas 40 nggih. Toha masyaallah Toha. Nggih, salah ini Toha nggih. Nggih Toha, nggih. Berarti jangan mirengaken saestu. Nggih, seneng, kula seneng, nggih. Nek kiai biyen nyeneni nek dibenerna. Nggih. Nek kula seneng, nggih. Ke Al-Qasas 14, kemudian 15, kemudian 16. Al-Qasas nggih, 28. Surah yang lah niki nggih. Ayat 14 sampai 16. Dan ini bayi sudah, ya kan? Ibunya sudah tentrem. Karena yang menyusui sudah ibunya, tidak susah. Berarti perkembangan bayi itu kan terjamin. Dan ibunya juga ada di istana Fir'aun. Karena yang menemukan keluarga istana. Berarti perkembangan Musa niku mesti maer. Karena umpama dahar buah ya buah istana. Umpama anggur ya anggur istana. Nggih. Yen jenengan saged preso lah, nggih. Anggur istana ya mesti sing maer ya. Umpama nyate gule ya sate gule sing istana. Niku dagingnya mulus, ora njeluwat balunge, nggih. Poyor diceneng malah untu palsune kontal. Nggih. Niki dibesarkan di lingkungan istana. Berarti sebaiknya generasi Islam aktivis niku sebaiknya dibesarkan di lingkungan ekonomi yang sangat mapan agar perkembangan itu baik. Tapi kemapanan ekonomi bukan dianggap sebagai Tuhan. Oke. Lah kesalahan orang-orang konglomerat ini ekonomi dianggap Tuhan sehingga anak tidak dididik. Nih, jenengan saged mirsani teng televisi. Karena sopir nabrak mobil pitu, sebulannya anak menteri, ya kan? Kan mesti OD niku. Overdosis, ya kan? Nggih. Nggih, maturun, nggih, maturun. Musa dibesarkan di istana. Nggih, lha niki. Saya yakin Musa juga, karena Musa memang berdasarkan informasi surah yang lain itu memang Musa diangkat anak, nggih, oleh keluarga istana. Aunat tahida waladan. Itu laporane bojone Fir'aun. Garwane melaporkan, Kang Mas, niki bayi kita anak angkat, kita angkat sebagai anak. Aunat tahidahu waladan. Nggih. Berarti kan mengpol mulyan ini Nabi Musa, mulia sangat. Nggih. Lahir tidak di tengah-tengah krisis. Nek kula mbiyen lahir tengah-tengah turahan Jepang. Nggih, dene dong kula butuh kalsium malah nitajin. Nggih. Lah nggih, ukurane kula kan tetep nek ukuran Indonesia kan di bawah rata-rata, Bu. Kula niku tak ukur dong gawe SIM, niku dhuwure 150. Persis. Mana ukuran Indonesia normal kan 125. Oke.
Dan ini waktu itu kan jelas kurang kalsium saya. Karena yang untuk perkembangan tulang kan kalsium. Milon jenengan niku sahiman-iman nukok nabi susu niku sahiman-iman. Karena niku perkembangan. Malah empani tajin. Ya akhirnya kula duran wujude saya. Kula ngamati nek rasul-rasul ya seperti ini gambarannya. Kula mbiyen zaman cilik nek nang pasar kawruh bakul anggur njur kula njaluk niku penging aja kaempan ula. Ngoten. Mungkin jenengan sing saumur kalih kula nggih mengalami niku. Aja kayak empan ula. Kan wis penindasan niku. Nggih. Niki kalih mampir men refresh sita nggih refresh. Begitu Musa sudah dewasa, walamma balagha asyuddahu lan nalikane temeka sapa Musa asyuddahu ing dewasane Musa, wastawalan sempurna apa akale Musa, berarti ngakil balik iki. Atainahu mongko paring sapa ingsun ing Musa hukman ing ilmu hikmah. Nggih. Berarti Musa termasuk ulul albab niki. Nggih, ulul albab. Jadi aktivis dai, guru agama niku sebaiknya ini ulul albab. Ulul albab adalah berpikir benar tanpa diselubungi kepentingan. Niki ulul albab niki. Nggih. Lah niki begitu ngakil balik Musa sudah diberi ilmu oleh Allah, ilmu hikmah tentang yang diberi hikmah adalah ulul albab. Niku pun kliwat nih pelajaran niki. Wonten sing manane hukman niku kenabian. Begitu sudah akil balik dan dewasa, Musa diangkat menjadi nabi. Hikmah niku banyak ahli tafsir yang menafsirkan kenabian. Ning belum rasul niki. Masih kenabian. Wa ilman lan diberi ilmu. Nggih, berarti memang Nabi Musa teng lingkungan istana itu pendidikan tetap full. Nggih, tetap full. Karena sudah diangkat anak. Firman orang ngerti nek ngemben arep njungkir balikan saya itu orang ngerti niku. Wa hum yasurun. Mengayatnya seperti itu. Inilah Allah, strateginya seperti itu. Firman dan keluarga tidak menyadari kalau yang sedang dibesarkan itu nanti musuh. Sebetulnya setiap kekuasaan ada strategi seperti itu sepanjang zaman. Cuman kita saja yang gagal. Nggih, yang gagal. Kenapa? Kita jauh dari Al-Qur'an sehingga tidak memahami strategi Allah. Saya itu nih. Nggih. Begitu wis pengalamane kathah, ngilmune kathah. Wadaholal Madinah ngalahini waflatim min ahliha. Wadahola lan mlebu sapa Musa al Madinata ing kota ngalahini waflatin ing atase wektu lengah. Nggih, lengah. Waktu lengah niku ya tidak ada mata-mata, nggih, tidak ada satpam yang menjaga. Nggih, waktu lengah. Nggih. Berarti Nabi Musa keluar dari istana niku tetap sulit. Karena yang namanya nuwun saya wong penting seperti itu kan umpama wong raja Islam kan mesti mendatangkan guru ngaji. Niki, butuh ilmu apa kan mesti mendatangkan, sehingga nikilah bukti mila Musa memasuki kota niku dalam waktu keadaan kota itu lengah. Berarti memang satpam para penjaga mungkin sedang makan siang atau sedang ngopo kayak atau ngliyep. Bengi ya saged sami pada turu kabeh niki. Niki ada sebagian ahli tafsir berarti istanane Fir'aun di kampung. Nggih. Sama dengan istanane Presiden Indonesia teng Bogor. Ini kan kampung. Mboten metropolitan. Niki. Mila yo Musa yang sudah diangkat anak oleh keluarga istana, keluarga raja, yo pingin ya mungkin keluar dari lingkaran sing wis 30 tahun ya. Balagha asyuddahu. Niki kaule nek teng tafsir wonten 3. Ana sing berpendapat 21 tahun, wonten sing berpendapat 30 tahun, wonten sing berpendapat 33 tahun.
Nggih, yang saya sampaikan yang tengah itu yang 30. Nggih, yang 30. Niki berarti kan wis pengalaman. Wis pengalaman, wis duwe hukman wa ilman. Mlebu teng kota, lah nek ibu kota Mesir saniki Kairo nggih. Qahirah nggih. Qahirah nek biyen zaman Mustafa Kamal nggih. Al Iskandariyah napa? Alexander nggih. Teng Mesir kan wonten kota Al Iskandar. Ini pernah menjadi ibu kota. Yo nek menurut teng sejarah kuno niki yang dimaksudi Musa berarti kan 4000-an tahun yang lalu niki. Nggih. Ini kota Memphis. Nggih. Kota Memphis. Itu Mesir kuno masih Kipti nggih, masih Kipti. Mboten Mesir tapi Kipti. Ada istri Rasul yang dari keturunan Kipti, namanya Maryah Al-Kiptiyah nih. Niki Rasul Nabi Musa umur dewasa memasuki kota. Berarti istana Fir'aun di kampung, nggih, bukan di metropolitan. Lah Nabi Musa memasuki metropolitan dalam keadaan lengah, artinya tidak ada mata-mata, nggih. Lah teng kota niki wonten wong lanang loro gelut. Hadza min syi'atihi wa hadza min aduwihi. Yang satu rajul ini golongannya Musa, yaitu keturunan Israel. Yang lainnya niku mungsuh Musa, yaitu keturunan Fir'aun. Niki gelut. Lah sing keturunan Israel niku njaluk tolong karo Musa, fastaghosahul ladzi min syi'ati. Mas, kula rewangi niki. Wana wong Mesir njotasi kula. Nggih. Kan Fir'aun kan keturunan Mesir. Niki balane Fir'aun niki. Wah, refleks nih. Refleks. Karena golongane di sia-sia kan manusiawi sekali niku. Langsung fawakazahu niki Musa langsung dijotos niki. Sing keturunan sedulure Fir'aun, sing keturunan Mesir. Fawakazahu Musa langsung dijotos. Fakodo niki. Kodo ngalaihi lajeng mati niki. Nikilah wau sing tengen surat Toha wa qatala nafsan. Niki perjalanan niki nggih. Wau teng surat Toha kan bayi langsung mateni wong nggih kan. Lah niki teng niki perjalanan niku. Lah kula mikir niki, wah berarti kan Nabi Musa kan awake kan wis ora mungkin kados niki. Nggih. Wis mesti gedhe dhuwur, seterok nggih kan. Njur fawakazahu niku nek makna tradisionale kan nempeling. Nek mana petinjune kan saged uppercut niki. Nggih. Uppercut. Saya paling jauh atas pipi ini ya tetep orang gleleng nggih. Jenengan wis tahu nonton Muhammad Ali ya. Mungsuhe niku wis gigal karena uppercut niku. Gini. Nggih. Dia perkat. Kodo ngalehi mati niku. Nabi Musa kan blas mboten niat mateni iki. Niate kan ngelingna usah main-main karo golongane nyong. Kan ngoten. Masya Allah, jenengan ming Sumatera atau ming Sulawesi atau ming Kalimantan njur duwe bala wong Jawa, njur balane sampean padahal ya ora kenal tapi genah Jawa niki genah lah bathukane nggih kan sirah-sirahe kan genah njur lagi dijejar wong liya yang direfleks nek nganti wong niku njaluk Mas jenengan Jawa kula rewangi Mas jenengan wis langsung diet niki. Seperti itulah nalika dimintai pertolongan fastaghosahul ladzi min syi'ati
nalika gulungane Musa disia-sia kalih mungsuhe Musa. Akhirnya fawakazahu Musa, akhirnya tempeling. Berarti sehat sekali Musa niku. Mestinya pemimpin agama seperti itu. Tapi rata-rata kan ingah-ingih. Kesandung malah muni pangantri lho. Kuwi saking tauhide rusak niku. Kudune kan innalillah niku. Nikilah kegagalan kita dalam mengkaji agama karena tidak standar dengan wahyu, akibatnya seperti ini. Berarti Nabi Musa memang boleh kekuar sehat. Niki wonten riwayat ning duka hurufat duka mboten. Nalika menuju Madian niku wonten sumur loro sing siji kan tutupi watu. Nek diangkat wong 10 ora kuat. Diangkat Nabi Musa kuat. Nah, para wong 10 kayak kuda. Ya mesti ora kuat ya. Wong siji tapi Muhammad ngeli, ya kan? Wong ngeli lah. Ya semestinya. Niki gambaran stereknya calon aktivis niki. Mboten main-main, ya kan? Nggih, mboten main-main. Masya Allah, jebul men-setting aktivis yang akan menggulingkan Raja Zalim ya harus dari awal sudah disetting seperti ini. Ini mau ujian nih. Mengapa Allah membiarkan Musa ora penging saurunge? Aja tempeling. Diki kan calon rasulnya. Mestinya dipenging. Dan inilah makna sing wau dengan surat Toha wa fatannahu futuna. Akan aku uji dengan ujian yang berat. Lah niki ujian berat niki. Nggih, pun maer niki mbembaku, nggih. Mboten jerik niki. Langsung sadar Nabi Musa. Qala hadza min amalis syaiton. Innahu ngaduwwum mudillum mubin. Nikilah setan. Terus ngintil, nggih. Terus menyatu datang sinten ingkang badhe dijerumuskan. Niki mesti iblis niki. Sebab sing jemblongan Nabi Adam wis aja mangan, aja nyepak wit kuwe malah faakala, ya kan? Niki kan rayuan iblis. Mila Musa sadar hadza min amali syaitan. Ikilah iblis. Niki menyesal sekali. Niki karena Nabi Musa mboten niat mateni, malah mati. Mane sing dipateni balane Fir'aun. Mane Nabi Musa 30 tahun urip nang istanane Fir'aun, paham banget nek geding karo wong niku langsung tekek. Niku pol pahame niku. Bener ki nyung tekek ki mesti karo bapak angkate nggih. Niki. Enggak Mas. 16 ini kan mirip nih sama dengan yang ngendikaken Nabi Adam. Niki mufrad, nika niki nahnu nggih. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nikilah ucap pengendikan yang dizikirke dening Nabi Adam setelah terjerumus dengan khuldi. Itu juga Musa. Nalika tidak sengaja nempeling wong malah mati, niki yang diucapkan Robbi inni dzalamtu nafsi. Karena sama, Robbana dzalamna angku sana. Mung bedane mufrad karo jamak. Nggih. Faghfirli wa illam taghfir lana, nggih kan? Sami niku. Niki. Jadi ada dua sosok orang penting, nggih. Tapi mengalami ketergelinciran. Nggih. Nikilah mengapa Allah abadikan. Niki agar juga para dai tidak putus asa. Nggih. Para guru, para kiai, para budayawan yang dulunya pernah tergelincir tidak putus asa. Karena juga ada dua orang penting yang pernah tergelincir nih. Niki nggih. Niki lajeng faghfirli faghfarolahu. Karena Nabi Musa, ya Allah ampunilah saya, maka Allah mengampuninya. Faghfarolahu.
Lah niki innahu huwal ghafurur rahim. Nikilah informasi ke semua para orang yang peduli terhadap kebenaran. Seandainya pernah mengalami ketergelinciran, jangan putus asa karena Allah pemudah. Ning syarat itu tobat. Ora njur langganan hawane ngaper kati wong mawon. Nggih. Niki wonten ayatul bari niki niku ana sing njaluk tulung malih, nggih, tapi Nabi Musa pun moh niku. Mun moh. Karena jelas salah. Robbi bima anamta alaya falan akuna dzahirul lil mujrimin. Ya Allah, dengan kenikmatan yang panjenengan berikan ke aku, Robbi do pengeran kula bima kelawan kenikmatan anamta kang paring nikmat panjenengan ngalayang tasi kula falan akuna mongko mboten wonten kula niku zahiron mbantu lil mujrimina maring wong-wong kang berdosa niku wong dolim. Wong dolim niku sini wong kafir nggih, karo wong musyrik karo wong murtad. Lah niki dai mestinya memegang teguh niki. Ya Allah, dengan kenikmatan ilmu yang panjenengan berikan ke aku, dengan kenikmatan nabi ya wahyu nggih, maniki wahyu nggih. Tapi kalau dai budayawan, kemudian guru, kemudian mubaligh, yai, niku kan ilmu nggih. Ya Robbi, ya Rob kami, dengan kenikmatan rezeki ilmu, rezeki kesehatan, rezeki kesempatan yang diberikan ke aku, inilah tidak akan saya manfaatkan untuk membantu orang-orang kafir. Mestinya ini yang menjadi latihan tauhid yang kuat niki. Lah niki karena tidak ke Al-Qur'an sehingga standar dai niku mboten nonton tentang dunia Islam kita. Sehingga nuwun sewu agin duwe tanggalan 15 tahun nggih kan sok wonten dalile. Lah niku dikumpulna njur gawe modal dai. Ya akhirnya ya tetap tahu itu kacau. Ternyata kenikmatan yang diberikan Allah ke kita, kalau kenikmatan itu digunakan untuk membantu orang yang berdosa, ya rampung tauhid kita, bermasalah. Di ayat sanes ya, fala takunanna zahirul lil kafirin. Wahai Muhammad utusanku, jangan sekali-kali kamu membantu orang kafir. Niki orang kafir nek para peneliti mazhab nggih, para mujtahid nggih, para wong sarjana Islam sing ahli meneliti hukum. Niku yang dimaksud kafirin niku kafir harbi. Nggih. Bukan kafir zimmi. Nggih, kita kan tetap bisa hidup dengan kafir zimmi seperti Rasulullah sendiri di Madinah kan hidup bareng dengan kafir zimmi nggih. Nah, ini yang dimaksud itu, jangan membantu kafir yang memerangi. Lah yang memerangi kita itu nang Indonesia PKI. PKI itu hawane merangi wong Islam terus. Nggih. Niki mujrimin niku teng mriki isine niku. Nggih. Fala takunanna zahirul lil kafirin niku tafsirane niku. Zahirun ini pada dene maknane membantu. Teng mujrimin teng ayat surat An-Nisa manane kafirin. Fala takunanna zahirul lil kafirin. Sira aja temenanan, aja nganti mbantu wong kafir niku. Ini bagian dari akidah. Nggih. Pun nggih. Niki Al-Qasas. Ternyata perjalanan Nabi Musa dari bayi sampai membunuh orang niku ternyata waktunya itu 30 tahun. Nggih. Nek wau teng Toha kan langsung dari bayi bareng Nabi Yongane langsung mateni wong. Niki nggih. Niki nek mboten mengenal Quran segluntung ya tetep berarti mateni wong gen bayi ya. Ngoten. Nggih. Ternyata 30 tahun niki waktunya. Kita kembali masih Al-Qasas tapi ayat yang terus rolikur Mas, melompat nggih, melompat ke rolikur. Mengapa tak lompati? Ya karena untuk menyingkat waktu nih. Nih walama nggih, walama tawajjah tilqa Amadyana qala ansar. Nah, Nabi Musa begitu mateni balane Fir'aun, nyidani balane Fir'aun niku. Niku kan mikir kalih nunggu nyongak ming dia. Yo nunggu nyongak mbela priki nah.
pengacara ya udu. Nah biyen jurusane aling kuliah kan ora nang hukum. Nggih. Arep luru pembela rombongan advokat endi wonge ya nah uripe nang istana kan ora tumruh niku. Barang ming kota jebul dihadapkan dengan ujian berat mateni wong niki wafatan nafutuna. Lah begitu wah nyontak Bruh ngulon bruh ngidul nih arah Madian. Nek bayangane kula niku ngulon nggih. Bayangane kula. Akhirnya Nabi Musa nggih saking kota ibu kota Mesir niku menuju Madian. Kalih nyuwun datang Allah. Karena Nabi Musa akidahnya kuat. Nggih. Tidak menuhankan selain Allah. Mila nggih harapane niki kala asarobi ayah diani sawa asabil. Mudah-mudahan Allah sebagai Rabbku mengarahkan saya, menunjuki saya, nih, mengawasi saya di jalan yang benar. Mboten menggok. Kapan sing dituju Madian, ya tekan Madian. Nah niki minta suaka politik ke Madian. Karena apa nek ora ming Madian tetap duber-uber nggih. Karena memang sudah ada laporan Mas Musa nek jenengan tetep teng mriki Fir'aun nembe rapat gendap ajeng keluru jenengan niki mila kan kudu luru suaka politik niki nek cara bahasa saniki niki ya nek Ashabul Kahfi ya ming gua nggih ming gua ternyata gua lebih menguntungkan daripada istana. Nah niki akhirnya menuju Madian terus mohon petunjuk dari Allah. Nikilah perjalanan dai. Sing gondelan wis dalam keadaan genting niku tetap Allah terus. Nah jangan ditakon mau ngampuh. Nggih. Lah niki bahayane teng mriki nggih. Akidahe rusak. Allah nih. Nikilah perjalanan sejarah Rasul ternyata mengapa menjadi teguh karena perjalanan tauhid. Walamma waradama Madian wajah dari niki. Nggih. Niki mun tekan jalan sing menuju Madian. Ning niki nek tak terasakan panjang, nggih, panjang banget. Niki pindah, Mas. Pindah ke masih Al-Qasas tapi 28. Nggih, ini kan 23 nggih. Men singkat niki ngene. Nah, pun. 28. 27 Mas. Nanti akhirnya Nabi Musa kan sampai di Madian, negeri Madian. Niki sing dadi rajane niku Su'aib. Raja Su'aib. Dulu saya berkeyakinan niki Nabi Rasul Su'aib, tapi saya punya teman yang teliti. Nggih sering diskusi dengan saya. Beliau mengingatkan setelah saya pelajari ternyata Su'aib itu bukan Rasul, tapi Su'aib raja. Njur kula nggih ikut mempelajari, ternyata Sayyid Qutb juga merevisi. Nggih, merevisi. Sayyid Qutb juga pernah berpendapat Su'aib yang ketemu Musa adalah seorang Rasul. Tapi Sayyid Qutb merevisi pendapat niku, bukan seorang Rasul tapi seorang raja. Nggih. Niki berarti ya Raja Su'aib niki. Begitu tekan mriko, nah ini putri, perawan kabeh loro niki. Niki kan ditulungi Musa nalika teng dalan wau. Lah niki mboten tak terangkan karena jenengan wis maklum, nggih, maklum. Lah begitu Nabi Musa pun berkiprah dengan Raja Su'aib, nggih, pun saling geduga, nggih, komunikasine wis lancar. Niki Raja Su'aib niki memanggil Musa, ngetoke unek-uneke. Musa, wonten napa Raja? Ini uridu an ungkihaka ihdab nataya hata ini ngala antak juroni sama niya hijat. Hei Musa, sak temene ingsun karep sampeyan tak jodhokna karo salah sijine anake nyong loro piye.
dengan mas kawin sampean nyambut gawe 8 tahun. Niki nek pemuda saniki muni matamu dulek. Niki lah ujian ya. Niku yakin. Jenengan dadi wong sugih ya kan. Terus oleh karyawan jujur, pinter, rusak, gigah, sehat. Oh jenenge Dul Muthalib ya kan. Dul wonten apa juragan? Yang ndek perawan loro. Dana pilih tak jodoh nang karo dike ning sir kawine dike nyambut gawe 8 tahun. Karo lunga karo muni. Ngene iki. Pirang-pirang jedokan ngoten mesti. Niki lah bagian dari wafatanna futuna. Niki lah ujian. Nggih ujian. Niki urung nanti muni hoo. Wis Raja Sunget ngendikan ngoten. Falau nggih niki falau. Fa'in nggih fa'in. Fa'in atmam tangasron famin indika. Syukur-syukur tembe 2 tahun maning dadi 10. Matamu duleke kan mesti ping 28 niku. Lah wong 8 benyong mbruh hooh mbruh. Ora lah malah lha niki. Masya Allah. Kalau kadang nek dong mempelajari Al-Quran itu sok guyu dewek. Ya teng mriki niki. Abot temen dadi rasul ya. Arep dijodhokna karo wong kok buruh 8 tahun. Masya Allah. Urung nganti muni hooh njaluk tambah 2 tahun niki. Ning rajane ya wa ma uridu an asuqa ngalaika. He Musa, nyong ora duwe niat, ora duwe karep arep gawe sengsara marang sira. Satajiduni insyaallah minas sholihin. Insyaallah dia menemukan nyong wis sebagai raja yang soleh. Jur adem. Ora sudah muni pangan relo. Nah calon rasul ya ora mungkin yang ngono ya. Masya Allah, nggih pun sepakat kula, sepakat. Lah niki kesepakatan teng mriki. Pola tunggaken. Nggih 28. Kala zalika baini wa bainik. Nggih. Bapak Maratuwa kula siap. Niki nek ahli fikih, niki yang dikaji kan sir kawine. Berarti sir kawin tenaga kan kena. Nggih. Njur nikah dingin sir kawine keri ya. Kena niku nek sing dikaji ahli fikih, niku nggih nikine. Oh berarti ya. Nah, nyambut gawe urung mulai 8 tahun nggih kan. Wis dijodho kena. Nih berarti kan sir kawin utang kena niku jenengan. Saking butuhe bojo nggih kan. Niki dalile nggih. Niku kula sering diskusi niku. Tapi kita sedang berjalan bukan di fikihnya nggih, di akidahnya. Karena kita butuh mendesak sekali untuk generasi yang berakidah kuat. Niki perjanjian yang disepakati zalika baini wa bainika. Nggih, maratuwa niki lah perjanjian antara kula lan panjenengan. Di antara ajal loro 8 tahun napa 10 tahun kapan pun rampung nggih pun boten nonton saling salah menyalahkan fala ngudwana ngalaya nggih nek wis 8 atau 10 tahun sudah sampai tidak ada rasa permusuhan artinya tidak bisa saling menyalahkan fala ngudwana ngalaya wallahu ngala manaqul wakil dan kata-kata saya ini Allah yang menjadi saksi. Niki wakil diterjemahkan sebagai saksi karena yang paling tepat itu nggih di saksi ini Allah saja nggih ya wah niki pun wis 10 tahun teng madian munggah Mas sangalikur Falamma qada musal ajala. Lah niki bareng wis 10 tahun. Wau tindake Madian kan 30. Nggih, saya mengambil yang paling tengah-tengah itu 30. Njur ditambah perjanjian mantu karo martua disepakati 8 tambah 2 tahun berarti 10. Nggih. Falamma qada musal ajala. Berarti kan nang Madian wis 10 tahun. Saro bi ahlihi. Lah terus kepengin plesir nih
Saro niku manane plesir. Keluargane digawani. Plesire pulang kampung. Nggih, pulang kampung. Nggih teng sekitar Israel kali sekitar Mesir niku, pulang kampung mriku. Nah, begitu dengan keluarga Nabi Musa meninggalkan Madian, berarti kan sekitar umur 40 tahun ini. Niku anasa minjani bituri naro. Nabi Musa nek teng ayat sanes anas tu nggih. Domir mutakalim wahdah niki digoibaken karena niki goib kodo. Ora kodo ina nggih, ning kodo goib. Niki nggih dadi goib nggih. Anasa begitu Nabi Musa ingin pulang kampung, ternyata di arah kanan kiri gunung Janibitur tengah ayat sanes bil wadil muqaddasi tua wadinu mana lembah lembah di tua niki teng mriki di kanan kirinya gunung mungkin gurun Sine gurun sing teng sekitar niku. Lah melewati kanan kiri ini terus Nabi Musa melihat api, berarti malam hari nih dikundur pulang kampung. Nggih, karena biar jarang ditemukan listrik sehingga perapatan-perapatan kan masih gelap. Blega menggok mingdi tekani Mesir, tekani Israel. Lah di sanalah Musa terus berhenti, ternyata melihat api nih. Naron. Lah Nabi Musa dawuh datang keluarganya, kusu ini anas tunaro. Melihat ini jamak, berarti Nabi Musa nggih mun kagungan putra. Sebab nek dereng namung kalih garwane mawon, niku mesti nganggo tasniyah. Niki. Jadi nganggo jamak berarti mun nonton putrane niki. Nggih ini bukan perlu diterangkan karena teks Al-Qur'annya tidak menerangkan, tapi jamak ini sudah menunjukkan. Lah begitu keluarga Musa ini dalam kebingungan atau kedinginan, berarti bengi niku. Terus Nabi Musa ini anas tunaro. Aku roh geni umkusu kowe kono kene wae aja ngalih-ngalih. Manggono ning kene umkusu. La ali atikum minha bi khabarin. Ya, sapa ngerti ini kala ali kalimat harapan. Nggih, saya berharap ngoten wong kalimat harapan. Sapa ngerti aku oleh kabar nek arep ming Mesir utawa Israel menggoke nganan apa kiri apa lurus. Niku maksudnya obar niku. Au jadwatin minanar atau saya bisa mengambil sepercik api. Berarti nurun saya Musa kan enggak bawa obor. Bisa nyulit ngoten nek cara desane lah. Ya paling orang yang tak nyulit geni. Niki la'alakum tastolun jursiro tayang geni. Nggih, mengambil panas niku berarti kan geni cara ngene. Berarti mangsa dingin tur terjebak dengan perapatan sing rambu-rambu niku ora katon kanan napa kiri teng arah pulang kampung niku. Nah niki lah begitu teng niku lembah Wadil Muqaddasi Tua atau Janibitur falama ataha nudia nggih min syatiil wadil aiman nggih wonten sing undang-undang nggih ada suara tanpa rupa nggih hatib nek cara teng bahasane Arab suara tanpa rupa niku hatib nek zaman saniki telepon kan ana suara ning wonge sing nyuara ora ana nggih niku jenenge hatib mula bahasa Arabe telepon hatib suara tanpa rupa niki ternyata yang manggil-manggil niki Allah niki di dalam tanah yang diberkati Allah nggih termasuk niku Wadil Muqaddasi Tua di tua nggih ayya Musa ini analur alamin an sak temene kelakuan ya Musa iku ini sak temene ingsun ana ya ingsun iku Allahu Allah. Lah niki lah pertama kali langsung mendapatkan wahyu nih. Wahyu tentang tauhid, belum perintah dakwah nih. Mulane njur para ahli tafsir teng mriki niki diangkat menjadi nabi. Pas kali ayat wau sakwise dewasa njur dinehi kenabian. Nggih, berarti kan umur 40 tahun. Kan pas niki nggih kan. Nggih. Lah niki lah pertama kali langsung mendapatkan wahyu nih. Wahyu tentang tauhid, belum perintah dakwah nih. Mulane njur para ahli tafsir teng mriki niki diangkat menjadi nabi. Pas kali ayat wau sakwise dewasa njur dinehi kenabian. Nggih, berarti kan umur 40 tahun. Kan pas niki nggih kan.
Oke, pergi ke Madian 30, pulang kampung 10, berarti kan 40. Inilah tentang tauhid kenabian. Ampun niki. Terus kita pindah lagi, Al-Qasas selesai nih, berpindah ke Toha lagi. Mengapa saya memilih Toha? Karena di surat Toha itulah tongkat Musa ini diterangkan lebih real. Oke, lebih real. Mengapa saya memilih surat Toha dengan bab niki? Wa an alki ngasokan tongkat niki. Oke. Lah begitu 30 Al-Qasas selesai lah niki. Saya memilih kembali ke surat Toha. Oke. Ayat yang ke-11. Karena di sana diterangkan tentang tongkat Musa ini lebih real. Oke. Karena saya punya kitab Samsul Ma'arif. Nggih. Nek biyen orang ngerti nek Samsul Ma'arif niku penyesat lho orang ngerti. Nggih. Tapi setelah saya tenggelam ke Al-Qur'an, ternyata penyesat niku. Nggih. Niki teng mriku wonten rajahan. Sing rajahan kuwi diyakini nangon tongkate Nabi Musa. Lah niki lah njur akeh muncul dukun-dukun palsu. Niki ana wong pesen teken njur tawani tekene Nabi Musa apa? Nggih kan? Nggih Pak Yai. Wani pira? Apa niki kan? Wis ora mungkin rajahan niku teng tekene Nabi Musa. Lah saya memilih surat Toha supados nalar panjenengan niku diskusine nggih sami kalih kula. Wah, tetep nek nang tongkate Nabi Musa rajahan kaya sing ditulis nang Samsul Ma'arif. Njur sing menemukan siapa? Niki kan mesti ngapusi niku. Lah niki lah sing paling ahli hurufat kados niku wong Yahudi. Kerjasama karo intelektual muslim yang butuh dana besar. Ngantos sepriki ya tetep onten wong kados niku. Niki surat Toha. Falamma dan ujiya Musa Fahla nak laik ini kados sing lau. Berarti kan tanah barokah sehingga disuruh menyopot dua keletake, dua sandale terus 12 13. Nah, terus sampai ke 14 terus melompat. Innani anallah wau kan pun nonton dengan Al-Qasas nggih. Jadi wonten penambahan Pak Budeni wa aqimis sholata li dzikri nggih. Nah, kelebihannya surat Toha niki dengan surat sebelumnya surat Al-Qasas niki ada wa aqimis sholah. Langsung ada dawuh salat nih. Masih teng bukit niku atau lembah niku. Nah ini dilewati 15 liwati terus munggah karena ini informasi tentang dino kiamat nih sedang tidak kita kaji. Yang kaji adalah perjalanan dai. Terus munggah malih nyampun nih 16 17 wa ma tilka biyaminika ya Musa. Maniki istifham. Nggih. Allah nambuh janjane wis ngerti banget Allah nggih ning nambuh kan wonten teng Jawa bahasa nambuh. Oke, wis ngerti tapi jirik orang ngerti. Men terjadi diskusi yang baik. Dan Allah wis ngerti, ning takon istifham niku gunanya untuk itu. Ada istifham li takriri, wonten istifham lil ingkari. Dan ini istifham kangge menerangkan berikutnya. Wama lan iku apa to tilka utawi iki teken biyaminika kang tetep ing dalam tangan tengen ira ya Musa. He Musa, lha kuwi nang tangan tengene sliramu apa? Nah niki jawab niki takone takon nambuh niki aja nek orang ngaji gramatika berarti Allah orang ngerti kan nggih nggih nambuh niki. Lah Musa menjawab iya ngasoya niki tongkat kula Gusti. Lah agar diskusi niki lebih melelet kan tetep lah ngapa sih ngoten padahal kan Allah wis ngerti.
nek diterusna istifhami. Tapi Quran sering menggunakan metode ijaz, disikat istifhami teng mriku pun mboten wonten. Lah kowe teken nggo ngapa bae pun mboten ditakokaken. Langsung karena Musa sebagai ulul albab wis ora takok napa langsung jawab. Lah kowe nang tangan tengenmu apa niki tongkat Gusti ingkang kangge tetanggenan kula nek dong kula mlaku-mlaku. Nggih, tetanggenan niku nek bahasane niki bertelikan nggih. Bertelikan niku nyagak nggih. Nyagak. Niku nek Mbah Kyai biyen teng pondok maknane atawakau niku tetanggenan nggih. Tetanggenan niku ya umpama niki tekan nggo kucilan yo nek dong mlaku kan umpama ana dalan lunyu ya nggo cekelan, dalan angel ya cekelan niku tetanggenan niku jenenge. Nggih. Teng mriki bertelikan. Nggih nek teng terjemahan Departemen Agama yang cetakan lama niku bertumpu nggih. Kula buka bertumpu. Nikilah tongkat yang saya gunakan untuk bertumpu. Wa ausyab ya ala wanami. Niki nek Mbah Bisri Mustafa manane Mbah Usu niku ramban. Ibu nek ramban ngerti nggih, Bu? Nah, pajal. Luru kuban. Nggih. Luru kuban. Niku nek Mbah Kyai Bisri manane Ausu niki luru kuban. Nggo pedhuse kula. Berarti kan umpama niku arit kan Ausu maknane ngarit. Nggih. Ning nah niki teken kan maknane ngarit tetep ora jodoh. Maknane yang gepyok. Niki. Mulane teng terjemahan kan kane merontokkan. Nggih, jenenge sing betul terjemah bukan. Wa usulan ngerontokaken sapa ingsun biya kelawan teken ngalakonami ing atase empan wedhus kula. Berarti ngepyoki. Berarti kan niku udu tongkat luar biasa. Wong nek dong gulungan ning ndi ya gawa ku tekenan. Njur ku nek pas angon wedhus ana godhong sing ana galindra sing dhuwur ya. Yo kan bukan tongkat keramat sing dilengani Jakfaron. Njur buntel mori, njur simpen nang kamar gelap sing putune ndeleng bae. Ora oleh picek medhiki ngono. Saya pernah di alam niku. Niki, saya pernah di alam niku. Lah niki, mengapa saya memilih toha surat niki? Karena penerangan terhadap tekan ini lebih real. Nggih. Niki tangge gebyok nedong kula angon ka Gusti. Kalih nggih tesih kathah manfaat sanesipun. Waliyalan iku kaduwe ingsun fihi ing dalem ngasoya ma'aribu utawi pira-pira manfaat utawa utawi pira-pira kajat ukhra kang peneh. Niki jamak niki. Sigot muntahal jumuk jamak ing jamak. Berarti cekap hanya tiga fungsi tongkat niku. Nggo nek dong mlaku dalan angel ya bisa nggo guntilan, yo nek dong angon wedhus nggo ngepyoki godhong-godhongan, yo masih banyak manfaat yang lain iki tidak diterangkan. Jenengan dene nalar dening Allah kon luru dhewek. Maknane niki. Manfaat tongkat niku. Paling ora ya kon nganggo nyantel kan dibalik kan yo dadi cantel. Nyantel canggal nggih kan. Ini bagian dari ma'arifu ukhra. Nggih. Lah anak buah yo cantrel nek gebyok kan sing duwe jembu tetep nguling-nguling aja gebyoki. Pentile kan milu. Lah tapi nek tekene cantel ngoten sing gigal sing wis. Lah niki iki bagian dari ma'arifu. Jenengan saged mikir dhewek manfaat lain dari tongkat niku. Nggih. Niki nek penguasa niki baik. Nggih. Karo rapat kabinet karo gawa